Thank you.
pasang kaliman tapi ini beno ilo-ilo duni dumawahing tawang-tawang kanti raos puja astunggara puji susanti marang Gusti ingkang hakaryo jagat. Audzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlulul ghata min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Wilujeng siang wilujeng pepanggihan kalian kula sakadang campur sare ringkes naga suara kanca dhewe. Ingkang mijo saking wonten tapak panekan Kabupaten Magetan Haji Ningrat. Ingkang dipun pangarsani kalian Roko Mas Agus Kentus ya oo. Pinarak sawan wonten dalemipun ingkang ngamengku gati pepundhen kula panjenenganipun Bapak Slamet sekalian Ibu Suwarni. Wonten ing dinten ingkang minulya, dinten ingkang bahagia. Sampun netepi darmaning asepuh hambayang kali ing putra kinasih Roko Mas Dedik Sunandar. Ingkang sampun hajatuk rame kalian Roro Ayu Nur Yuliana. Putri kinasih panjenenganipun Bapak Darmawan sekalian Ibu Surini. Ingkang mijosaken laladan Jomblang Buntung Tapak Panekan Magetan. Sakderengipun sembah sungkem kalau aturaken dumateng para sesepuh, aji sepuh, bini sepuh, tuwin kasepuhan. Dumateng para alim para ulama, Rama Yai, Ibu Yai. Bapak Haji saha Ibu Haji kang rinten kelawan dalu nyanding kitab suci berkah inggih ingkang satuhuning budi. Dan kanten Bapak Ibu tamu undangan ingkang dhateng kinurmatan. Bapak Slamet sekalian Ibu sagotra namung mawantu-wantu berkah pandongak panjenengan sami mugi-mugi Adi coro, wadah yang lila lenggan siang samangki. Saget lulus raharjo kalis ing sambil kolo iwit purwo madyo ugi usaranipun. Tangkantun, dematun pinangan tena kali mugi dados pasangan ingkang sekinah mawadah warohmah. Anggenipun bangun bali wismo saget ayam tentrem caket rangket rentengan terbih saking suker lan sakit. Dugi kaken-kaken dugi ninen-ninen. Ugi yang galing-galing dipun paringi putra ingkang soleh utawinipun putri ingkang solekah migunani tumrap nusa bangsa tuwin agama. Naga suara kanca dewi wonten ing rilelenggan siang sak mangke dipun sineng guyu kaliyan Triwidyawati asli saking laladan Magetan ugi saking laladan Wonogiri. Ayo nak dipun aturi jumeneng setunggal bapak setunggal asli saking laladan kota dingin Magetan. Mempunyai kekayaan satu buah Honda Beat, satu buah Honda NMAX, dan satu buah Honda Jazz berupa brosur. Gua kula aturi jumeneng Nimas Ayu Nian. Salajengipun artis asli saking laladan kutha Tiwo Wonogiri. Mempunyai total kekayaan uang kas 250 juta rupiah hasil adol bengkok maro tuwa. Monggo kula aturi jumeneng Nimas Ayu Suci. Salajengipun artis berek dunia akhirat. Kaya rane penyanyi liyane. Monggo kula aturi jumeneng Nimas Ayu Didi Naisila. Thank you.
ugi nderek pitepangan kawula pribadi MC mboten patia kondang nanging saged ndamel seneng Mas Andre Purba Asmoro. Makarya sarengan ugi kalian Purnama Video Shooting kalian Setia Ayu Geler Audio matur sembah nuwun. Bapak Ibu tamu undangan tan kandun keluarga Kang Bapak selamat sekalian Ibu kangge merwakani adicara suka parisuka. Monggo sesarengan kita midhangetaken salam pembuka au artis naga suara. Iya. Bye.
sembah nuwun nok titen nok suci nok nyan sampeyan ngaturaken sedhekalipun lagon kangge merwakane ati cara suka pare suka-suka ten liber sinaringan kadang-kadang naga suara kanca dhewe campur sari sing regeng tur gayeng yogane meneng nanging MC-ne sing rodok gendeng. Ora apa-apa. Nah, dipun sekecane dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang katen ben rawuh monggo dipun aturi lelenggan kanthi mardu-mardi kanthi penggalih sinambi angrah ri pasugatan dahar siang ugi sinambi ang laras gelaripun kadang-kadang naga suara kanca dhewe. Ingkang mijil saking ladan tapak ya dipun pangarsani kanthi Roko Mas Agus Kentus ya oh. Nah, sinarengan ugi kalian Setia Ayu Geler Audio. Nah, niki gadahi semboyan ora horeg mulih pokoke kowe matur sembah nuwun ugi kalaturaken pambiyantunipun kadang-kadang saking purnama video syuting. Nah, niki ugi kula ngaturaken matur gonging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dipun aturi ugi dumateng Bapak Ibu tamu undangan tan kantun keluarga ageng Bapak Slamet sekalian Ibu Suwarni ingkang sak mangke badhe nderek ngregengaken swasana badhe nderek sugata lelipur ngrembaka sesarengan kali kadang-kadang naga suara langsung kemawon kula atur minggah wonten ing sasana panggung utawi dawuh cecala dumateng kawula pribadi makaten. Wah, niki sinareng kadang-kadang naga suara perwakanipun lelipur saya kadang-kadang artis ayu nok bocah ayu dipun aturi jumeneng asli saking laladan Malaysia suci dalan debu ayu nok. Naga suara kanca dhewe. Nah iya. Senadyan kala wau ature bapa dalang niki mah niki sedaya lokal nanging kualitas internasional. Lah iya niki. Iki mergoke solare kok, Mas. Jan tenan. Iya ta. Sen kok penake kaya ngene. Nah, sen penake kaya ngene iki terope kok ngendi? Lho kok. Terope. Lha wong sone kaya titik kok ya sone kok ya kok terope. Lek menyeluruh to, Mas. Ngono. Sok campur sarine bareng. Jan piantune bose iki bagus. Gede dhuwur. Gede dhuwur. Gagah. Ora pinter golek bojo. Iki kok ya. Ayo nak sadaripun kula atur tetepan kalian warga mriki monggo. Sadaripun sadaripun ngaturaken sugeng sonten Pak Bu Steni pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, niki pangapunten nggih, Mas. Pripun, Nak? Ngosos, Mas. Eh? Ngosos. Tanah iki karaktere Mbak Suci iki suarane serak-serak basah. Sing serak suarane sing basah. Apa? Penggalihe. Roke. Roke iki danan. Niki leliper kalian kadang-kadang naga suara 6 dhisik ya, Nak. Oh nggih manut pawon. 6e Mas, 6e, 6. Ya. Nanene nanu. Heh. Aku iki kurang opo. Kebangetan
ati. Aduh Romo, aduh Biong. Gak usah nangis mas. Orang nangis. Sampean apa curhat? Iki lagu apa curhat? Aku kayak curhat. Ngesane Agus juga ya. Tadure dor api kape. Mas aku senane tumbas so mas. Lho, yo jo kok malah tumbas. Bola bali mong gawe atiku bingung. Tak jalo egal elingo ojo gawe loro ati. Iki jumbo karo bawane nok. Inggih. Langsung diperaturaken langgame tetek ati. Ora ati. Ora gatuk to. Wah iya, heeh, lara ati. Duel ya mas? Iya, aja duel kok ya. Iya mas. Jan, ini dina ini rumang saku kok sumuknya kayak gini. Iya. Ini apa es teh yang apa ya? Alah. Es jeruk. Iya, monggo kadang-kadang naga suara. Kurang opo, aku iki jadi wanita. Thank you.
suci. Matur sembah nuwun. Penyanyi kin ora gelem leren yang ngene iki kok ya. Matur sembah nuwun berkahipun nok suci. Loro ati sampun katur kagem panjenengan sing Bapak Ibu tamu undangan dan kantun tergagang Bapak Slamet sekalian Ibu Suwarni. Nah, niki monggo kula aturaken nambah pilih panjenengan suami badhe nderek regengaken suasana ingkang wonten sisih tengenipun manggung monggo. Apa pilih badan dari ngerengakan suasana ngerembokok sarang kalian kadang-kadang naga suara konco dewi langsung kemawon dipunaturi minggah wonten yang suasana panggung pangapunten kula dereng tepang piantun niki setunggal mbopo setunggal makaten wah niki jan gayeng mboten ngirangi duga kitrapsila niki kala wau dipun paringi jawah mugi mboten dados ngirangi regengipun hadicara wonten ing rilenggahan siang sak mangke. Ugi tasih dipun sinengguyung kalian purnama video syuting matur sembah nuwun ugi setia ayu geler audio. Nah niki ugi hambok pilih kadang-kadang sinoman pramu saja pramu ladi ingkang badhe nderek request lakon kalau semangga akan masih. Nah niki wedhali tasih dangu sinarengan kadang-kadang naga suara salajengipun gelaripun kadang-kadang seniwati widiawati asli saking telatah Pelangkerongan. Monggo kula atur jumeneng Nimas Ayu Nian. Wilujeng siang nak Nian. Nggih, wilujeng siang. Ah, kepanggih malih kalian panjenengan. Kan awake cedhek ora bendina. Gondele anyar ketok ya, mungur-mungur. Ki mangke keri, Mas. Susu. Sadaripun kula aturi titepangan kalian warga mriki nok monggo. Nggih. Ki tekok sik ya, Mas. Ora. Balik yo tekok sik salam dhisik sing apik. Piantun putri ki sing alus. Nggih, sak deringipun ngaturke sugeng enjing. Enjing piye to kok ya? Sugeng sore. Lho jarene sugeng sore. Kok ya? Wah, iki. Kan ya rada eneng kasare. Penyanyi iki nek kerep mangkal ya ngene iki kok ya nek omong celap-celup. Kok roh ya to. Nggih, ngaturke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, niki doa terbaik untuk pengantin berdua. Wis kok, Mas. Piye? Tak batin kae tak dongane. Kok dibatin? Lah, pomane iki dibayari Agus kaya dibatin ngono apa ya gelem kok ya? Gelem. Loh, penting kan batine seneng. Ngono-ngono kae ya. Ora-ora, pas itu. Pangapunten, Mbah, Mbah Putri. Mbak pilih pada mundut lagon Mbak bojo loro. Loh, kok bojo loro iki kok ya Allah. Nggih, iki dipun Allah disauri dhewe. Dipun paringi kanthi iramanipun alus rumiyin. Wah nek warga tapak niki wiwit mriki dugi sumber dodol niku kelanganane campur sari. Monggo niki dipun aturaken sinarengan kadang-kadang naga suara. Wah, setia tuhu. Kok ya lagu ki mbok sing la eling kowe kuwi lho Mas cocok karo kenyataane sing apal nggur kuwi setia tubu kok ya wong ya ora setia sinden pageblek la iya sinden tolak balak nggih ngeten iki Bu pangapunten ya. Thank you.
ya. Mugianto berkahnya. Wah, niki tanah nggih. Telat, Pak. Iki senggak apa celok-celok kok. Woi. Woi, Pak, ngono kaya tak kirane nyelok kaya. Ngoten. Oh, tas jaduman. Niku garwane. Nggih. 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 Ya, Pak sadok-sadokan ngono. Lho. Marai iri ya. Marai iri anak ya. Padahal niki nok niane mboten gadah garwa lho niki kaya. Mbak pilih niki wonten nem-neman mriki ingkang ngambengku garwa nok nian kula sumanggaaken. Aku sarek kok. Warek wae kok iso uga kok ya wong yo akeh ora mestine kok. Lah iya kok spinten. Iya nak ditacutne. Teko tapak kok ya. Lali to. Gara-gara meri karo pake kae kok. Mereka, lah aku gelem loh, gak disangoni masamu kok. Penyanyi kok ngetel itu iki rumah saku kok ya. Nyanyi neng kene gayeng kok gak merono. Oh rai guyon mas kok. Mugianto berkahe. Oh,
sembah nuwun. Thank you, terima kasih. Nah, niki tancen nggih sinden tolak balak niki saking laladan Pelangrongan Mbak Nian sampun ngaturaken setya tuhu matur gonging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tasih nenggani dawuh panjenenganipun ingkang hamenggogati pepundhen kula, Bapa Slamet sekalian Ibu Sagotrah matur gonging panuwun sampun imbali kula sakadang campur saringkes naga suara kanca dhewe murah meriah niki awan bengi namung 1500. Nah, panjere niku panjere. Nah, kok 1500 an bengi arep mangan napa kok ya Allah. Nggih matur sembah nuwun. Ugi dawuh awal ingkang sampun kawula tampi ambak bilih sampun kersa derek mregengaken swasana minggah wonten ing swasana panggung niki kala wau Bapak Camat. Nah, Bapak Camat derek pangapunten niki piantune lelenggan wonten pundi? Nah, monggo Bapak. Nah, ambek bilih kersa jengkar saking sasana lelenggahan tumuju sasana pepanggungan. Ayo cote sepote dhisik. Makili Mbah Camat. Ah, ngoten nggih. Piantune nika lenggah batik. Nggih. Pangapunten mugi-mugi terus terang nggih nika. Nggih. Alhamdulillah. Latihan Mas MC. Oh nggih. Daleme pundi? Kula niki asli saking laladan Solo. Oh Solo. Solo Kotok. Solo Kotok nggih. Nggih, kula niki Poncol, Bapak. Oh, Poncol. Nah, kula niki dukuane pundi? Kula Alas Tuwa. Oh, Alas Tuwa cedake Pak Saringat. Nah, nggih leres. Mantan Camat. Pak Saringat kali kula niku tasih sederek. Oh, nggih. Alhamdulillah, nggih, nggih. Nggih. Niki derek pangapunten. Bawane apa iki? Slendro. Monggo. Slendrone masih Indonesia Raya. Apa resepsi ya iki lagu kawang ya suwi radio kalian swasana langgamipun resepsi resepsi ae Gus Mas Raka merasa go langsung Mas e nah Direk pangapun ten ambek bilih dipun rencangi kalian kadang-kadang sini mati. Iya ya oke. Ayo nak titip. Aduh Mas Tae, Tae ditambahi. Tae kendang. Porno, prio, lenjar.
Mbak. Setia ayu. Anak lanang kita evaluasi. Jadi aku teko ku ya karo evaluasi. Nggih. Iki mau base ada dikurangi sithik. Nggih. Kale ngoreksi anak-anak nggih, Bapak. Ben oleh sadam pangan. Amin, pangestunipun. Mesem-mesem guyu. Guyang-guyu mesem. Saja arep mundut laku. Mesem guyu, guyang guyu mesem, saja arep mundut laku. Thank you.
pisan malih sakit Mas Haji. Nggih, monggo iki wedal kawula sumanggaaken Bapak. Panjenengane apa mbok menawa iso? Kuwi nek panjenengan apa iki? Niki kula mau wonten. Wah niki nderek pangapunten. Niki wonten Mas Dimas sampe bilih niki koleksi panjenengan mawon kawula sumanggaaken. Ngimpi. Wah, ngimpi. Langgam mimpi. Iki kelangenane Pak Jeting jeneng Pak RT. Wah, Bapak RT. Ah, bilih sak mangke kersa Bapak RT. Ninggal wonten sasana panggung. Langge kak ya, langge di bawah ni cow. Ya di bawah ni. Naga suara kak ya. Ngamboro ngawang ngawang. Kene mbak ngancani aku mbak. Monggo, mbak suci dalam debu. Angelangut bebasan tanpa tepi. Ini mbak nyedak mbak kong ini mbak. Duh kok mbak kong. Besok ben iso tuwek kaya aku. Amin yuk, amin dong mbak. Kowe malah angur, anu lho iso tuwek timbang ora iso tuwek. Lah iya kok ya. Merap teseng meka mendong miber ngidari jagat ngulandoro emborong tindak katungkul ngumbar gagasan satemah dikowo ngimpi sugeng tindak bahwa serut ora pinara nggih nah Sripat Sripi suara kok dieser nek yoga ngono kendange jebol nek diwakisne nek suara kok terus piye kulaan kok ya kulak ning kulon kono lho Mas katon bunga
sarine dhewe kudu gayeng. Iya kok. Ora usah mikir ongkos, Gus. Tonggo wis penting ngabdi. Katon bu terima kasih Bapak Camat sampun aturaken. Pak Camat marai sungkan. Marai sungkan nok. Iki marai kancane lho. Heeh, engko marai kancane iki nyanyi terus anu ora wani ndarani marai. Bapak Camat matur sembah nuwun sekedhik kathah adan jengkang sampun panjenengan aturaken mugi-mugi berkah barokah. Amin panjang yuswanipun. Amin. Dipun piwales dening Allah malipet-lipet manut dawuh Kanjeng Nabi, sapa wong sing seneng sedekah suwarga ganjarane. Apa maneh sedekah ning penyanyi. Lah iya. Monggo njenengan sedekah. Lah aku mendhin iki wis sedekah ning penyanyiku dhewe kok ya. Matur sembah nuwun ugi Bapak Ibu tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh dipun aturi lelenggahan kanthi mardu-mardi kaning penggalih sinambi angrahi pasugatan dedaharan sonten saking kadang-kadang pramu saji pramu lati sino mantan kentun sinambi angraras gelaripun kadang-kadang naga suara konco dewi. Matur gunging panuwun ugi atansi ingkang sampun lumebet pamuntan lelagon niki kala wau wonten ingkang nyuwun ninggal katresnan dilanjutne Sidarondo sing nyanyi Mas Dimas. Nah, Mas Dimas. Nyuwun lagu Sugeng Dalu kalih Gandoli tanpa nama dari hamba Allah matur sembah nuwun. Nah, niki kala wau ugi dawuh nawale kang sampun kawula tampi ambek bilih tasih kepareng rawuh panjenenganipun bapak kami tuwa pangapunten. Nah, monggo bapak kami tua. Ayo co. Iki bapak kami tua sepote serampat nih yuk. Ben gayeng. Siang Mas Dimas sugeng pebanggian kalih kadang naga suara. Alhamdulillah. Niki pembalungnya kesannya mulak malik nih. Kula tak nyuwun titip tresno Mas. Titip tresno nggih. Pangapunten. Niki dipun rencangi napa piyambakan? Yen nyawang manis sesemu. Pelok nih. Oh, nderek pangapunten niki piyambak Andrian mboten napa-napa nggih. Monggo kersa monggo. Niki dereng enten ingkang saged ngaturaken. Untuk ketok ayo nek njuk ketok wae kene. Monggo. Heeh, niki penyanyi tambah darah. Nuwun sewu Jaya Mas. Wis kadung tawa kok ora sida. Suasanane mun ngeten dipun garap irama sigrak mawon. Dipun garap irama sera. Sera dina. Thank you.
Kang ngapunten niki saking keluarga Ageng Purnama. Gadah channel YouTube? Oh nggih. Live, oh nggih. Channelipun Purnama. Purnama Studio, nggih niki ingkang wonten griya badhe mirsani pawiwahan wonten dalipun Bapak Slamet langsung buka YouTube live streaming Purnama Studio. Hah, jenggayeng. Jangan lupa like, komen, dan subscribe Purnama Studio. Wah, monggo Bapak dipunlajengaken. Pamuji ku marang kowe, muga uripku neng ato papane aku tetep eling kowe sinaran kadang-kadang naga suara kanca dhewe. Ambek pilih kersa niki menawa kula tak nyuwun tambah setengah mawon. Mboten apa-apa monggo wedal kala sumanggaaken garwane wong liya Mas. Ugi dumateng Bapak Ibu tambundangan ingkang sampun wajib kepareng kondur, wilujeng kondur mugi-mugi dipun paringi kesarasan karaharjan kawilujengan dugi dalemipun panjenengan sami. Nah niki ambek pilih ingkang live streaming wonten pundi kemawon ambek pilih badhe nyuwun lelagon langsung saged komentar di kolom komentar di channel YouTube Purnama Studio. Kalian nak suci dalam debu iki di live streaming lho nak. Nah jan yang kok sapa ngerti kena nggo dokumentasi. Nggih, Kang Mas. Wah, iya. Kula namung rencangi. Ngrencangi. Nggih. Wong ayu sing katresnani. Yen wani. Mulane to raka iki jan apa-apa diayahi. Mas. Wis ngilik ton sik sayur. Yeah.
atensi pun matur sembah nuwun luar biasa. Luar biasa, biasa di luar. Patut diacungi jempol. Patut diacungi lima jempol. Tertip tertip mas. Tertip wah neng gonku ngene yamene iki wis kalangan iki sang gonggong. Padha mas. Wis kursi wis mabrit-mabrit. Warga tapak niku wajan saestu sae. Matur sembah nuwun ugi niki kala wau ugi wonten pamundutan. Gelo saking Mas Yono nggih Mas Yono sakmangke dipun tengga setunggal mbah setunggal pamrih saking panjenengan sami dipun aturaken kalian kadang-kadang naga swara kanca dhewe matur sembah nuwun ugi Mas Agus alhamdulillah November iki kebak tanggalane Mas Agus alhamdulillah berkahi rejekeni wah tak dongane bakai Mas Agus iki ndang entuk jodoh sing ayu gemati sregep nrimo apa enenge. Tapi yo kangelan nek sing ngono kuwi kae. 2050 te urung karan cethuk sing ngono kuwi. Nggih matur sembah nuwun ugi. Niki kadang-kadang bapak ibu among tamu, kadang-kadang pramusaji pramuladi sinoman ingkang sampun pambiyantu adicara wonten dalemipun Bapak Slamet Sukani Ibu Suwarni, mugi-mugi kanthi pambiyantu panjenengan sami dados gangsaripun adicara sak mangke wiwit purwa madya ugi wusana. Tan kantun doa terbaik untuk pengantin berdua semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, menjadi keluarga yang saling menyayangi, saling mencintai fidini wal akhirah. Amin Allahumma amin. Dipunlajengaken sugata lelipur sinareng kadang-kadang Seniwati Widyawati naga suara ayo nok nian dipunaturi jumeneng. Nah, sepote ming. Gong kempul kaya. Niki wonten pamundutan saking Mas Dimas iki tak pilih nih sing paling pas Sidorondo. Wis sido kok. Wis sido to awakmu iki. Ndang Mas meh wacanen. Sidorondo sing nyanyi Mas Dimas karo mbake sing rondo. Lah iki. Lah iki rondo kabeh iki. Pangapunten Mas Dimas niki piantune ingkang pundi lelengganipun? Wah, sepote orek-orek, tetep dilayani mas e. Kak iya, monggo dipunaturi Mas Dimas jengkar saking sasana lenggah dumuju sasana pepanggungan. Wilujeng sonten Mas Dimas. Wilujeng sonten Mas. Nggih. Wah, niki alhamdulillah sakit kepanggih gareng kadang-kadang naga suara. Kita Mas Dimas e. Mas Dimas. Pangapunten Mas Dimas gadah garwa napa dereng? Dereng krama. Dereng? Urung. Asli. Ya, asli. Pas nek no lagune sudah rondo iki ya pas. Pas. Niki rondo to Mas. Rondo niki ping kalih. Aja jujur-jujur. Ora. Niki pangapunten kita sih perawan. Perawan jahitan ya. Perawan desa. Oke Mbak Lurah nggih sing nyanyi perawan desa nggih. Oh, Bapa Demang. Mbak Lurah wonten teng mriku. Oh, sampun kepareng rawuh nggih sak mangke dipun suwun berkahipun Bapa Demang. Oh, nggih. Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan dhisik, Co. Monggo niki badhe nyanyi piyambak. Ya sliramu mbaturi joget-joget ya ora apa-apa ben anget. Iya. Monggo naga suara kanca dhewe. Sigrak mawon. Thank you.
dateng panjenengan sami amargi wedalipun Jawa. Monggo niki mirip panggonane pun sing boten ketrocowan. Mas tutupmu kudanan lho Mas. Tutupmu kudanan iki lho. Yo ming tutup bae ora apa-apa mesin penting mesine ora. Tapi kaya kan teles tetepan lho Mas. Wong kuwi bendina teles yo ora apa-apa. Ojo lali pawalingku Blas ne Mas Sidorondo tenan. Sidorondo Mas. Tapi ya welingku iki jumbuh karo lagune sing rada mesra. Ngono. Iki rada mau prawan Mas. Saestu Mas niki prawan. Ketoke rondo Mas. Ketoke piye Mas? Prawan ning ra. Hah? Sirondo ning. Sing ra enak. Iki wis padha payu kabeh. Payu kabeh. Iki prawan jahitan Mas. Aku ya wis payu kok iso. Iya ya no ora ya gunjot. Kalungmu lah ora. Penglaris.
ndak niki? Malih napa mboten? Aku iki man, iki pumpeng udan iki tak tawani ngono lho, Mas. Nah, langke kok ya. Tegal malih nek, Mbak. Apa, Mas? Suket teki. Wow. Suket teki. Monggo koordinasi riyin kaliyan keluarga Ageng Nagaswara. Nah niki wadalipun mungkin dipun paringi. Ayo ora perlu konfirmasi ge bayar kondang kok. Mugi-mugi kanthi wadalipun jawah mboten ngirangi regengipun Haji Cara ya nak. Wonten dalemipun Bapak Slamet sareng lan Ibu Suwarni ya. Nah, monggo niki milah-milih panjenengan. Iki aman peramas kae trocoh lho. Ha iya, ngatos-ngatos lho. Heeh. Niki alat gamane larang kok ya. Kena sak tetesnya rusak ya Mas. Nah, iki jutaan kok. Juta. Sapi sitok mengkrok panggung lho nak. Luweh kuwi masamu kok. Nah, Mbak Bile sak mangke dipun tenggos wontenipun Bapak Deman derek pangapunten nggih. Nah, ngrembara bisa Mbak kadang-kadang Nagaswara. Terima kasih. Aku tak genteng kula no Mas. Kondang. Aku tak sing ngalah trimo mundur timbang loro ati ta oya wong kowe wis lali ora bakal bali.
si Mas Dimas tiga lagu berturut-turut bersama keluarga besar Naga Suara. Nengge, matur sembah nuwun ugi berkaipun niki pamundutan lagu sak mangke kang dereng saged dipun aturaken tasih wonten sugeng dalu gandoli ugi tasih wonten gelo saking Mas Yono. Mboten ngirangi duga ugi trapsila niki pepunden kula Bapak Demang derek pangapunten niki lelengganipun wonten pundi Bapak Demang? Bapak Demang pangapunten. Wah, wow, monggo Bapak Demang dipun aturi minggah wonten ing sasana panggung. Nah, niki monggo sesepuhipun warga Tapak. Wah, jan elok matur sembah nuwun berkahipun. Nah, langgih kok. Mungkin yang mboten dipun sepoti Agus dengan coret saking kelurahan Tapak niku kok ya. Sentimen itu kak ya, wah jenis lah. Wilujeng sonten Bapak Demang. Iya, wilujeng sonten Mas MC. Wah jenis lah. Derek suko pare suko, wonten dalem Bapak Slamet. Ini lagu ini pun campur sari, Mas Jan kula ini pun apa kak ya. Monggo, ini lagu ini pun punopo, koordinasi kadang-kadang Naga Suara. Kok satru loro piye iki kok ya wah. Kacu sitoke wis to Mbah, Mbah loro-loro. Kok satru kok sampe loro-loro. Nek Mas Raka kuwi mbuh. Nek Mas Raka niku ora kok satru, ming purik. Nggih niki lagunipun? Nggo niki Caping Gunung mawon. Caping Gunung. Kersane rada anget. Nah, sinarengan kalian Mbak Ayu Titin. Ayo. Nggih, monggo kula dipun damping. Nah, niki sinden. Bodang mboten nyanyi ngene kleru. Lah nggih. Sami, Mbah. Nggih. Sinden. Nggih, bodang. Dunia akhirat Mbak Ayu Titin. Mosok to nek akhirat ya kok nyinden. Pangapunten lho Pak Bu, Mbak Ayu Titin niki nggih sejatinipun bojone niku nggih MC. Wah, diadane gedhe dhuwur bagus. Ming sayangnya siji wedi karo bojone. Aku neng kene bojone Mas Agus. Ya Mas. Aja. Saben bengi nyawa Majang mongkaro janor kuning gue wak dilanjut mbak kula sagetnya bawah mbak bawah mawar mbak kembang wae weton gunung pacitan sarwi ngaleng-ngaleng udan-udan peng gunung natian waton sarto Inuman.
naga suara di jaman berjuang John Kelingan analanan punya hingga jadi kita iki thank you.
matur Ngudoroso. Mangga. Nah, Ngudoroso co. Masuk ora. Heeh, sak derengipun mangke Bapa Demang ngaturaken Ngudoroso ugi sak sampunipun Bapa Demang wonten Mas Yono. Nah, Mas Yono mangke dipun tenggo sak wetawis wedalipun tasih dangu sinaran kadang-kadang naga suara kanca dhewe. Niki tasih kalian Bapa Demang. Nah, lagu ingkang kaping kalih yen taroso atiki. Ngudoroso. Wah, jenggayang. Kok ya? Nah, nek warga mriki tenan nggih. Kremenane niku campur sari, dangdute niku ora patiyo payu nek teng mriki niku mah nggih. Mas Don King iki ya rada. Dipun sekecakne lho, Cok, gak ya rumangsaku. Agus Gijan. Thank you.
matur sembah nuwun teng yo terima kasih Bapak Demang. Sampun ngaturaken libur kalian kadang-kadang naga suara. Derek pangapunten ingkang tanpa pindhan dumateng Bapak Ibu tamu undangan dan kantun keluarga ageng Bapak Slamet sekalian Ibu Suwarni asum panghormat dumateng kadang-kadang pramu saji pramula dijinoman ingkang sampun asum sugoto dedaharan. Pramilo sak menika kula nyuwun wedalipun kirang langkung gangsal menit kersanipun kadang-kadang naga suara ngadapi pasugatan dedaharan sonten nggih derek pangapunten. Dan untuk penonton dimanapun berada di live streaming YouTube Purnama Studio bisa request lagu nanti langsung saja klik subscribe dan komen di kolom komentar. Nah, jangan saya streamingnya bertak dilok ki penontonnya ya lumayan alhamdulillah. Yus tak dongak nih, moga-moga konco-konco Purnama cepat menembus 100.000 subscriber. Bintang iso oleh silver button Pak ya. Wah, alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Monggo niki kadang-kadang naga suara dipun kedapi pasugatan dedaharan sonten. Matur sembah nuwun ugi pambiyantenipun kadang-kadang pramu saji pramula disinoman. Ugi dawuh nawala derek pangapunten sadene mengko aturaken niki pamundutan lelagon kula stop rumiyin amargi tasih kathah ingkang dereng saged dipun aturaken. Sak mangke tasih wonten Mas Yono. Tasih wonten Gelo, ugi tasih wonten Gandoli. Niki saking keluarga ageng Purnama Syuting Gandoli aja dibandingke runtah klebus. Lho kok kemen mbok tumbas karset mawon ya. Matur sembah nuwun atensinipun masih sekedhik kathah mugi-mugi berkah barokah. Amin Allahumma amin.
sagunging para tamu kakung sumawan putri dan kantun keluarga geng Bapak Slamet sekalian Ibu Suwarni sak sambunipun kadang-kadang naga suara kanca dhewe ngadapi pasugatan dedaharan sonten monggo itu lajeng akan hati coro suka pari suka suka tolo libur sinarangan kadang-kadang naga suara. Nah niki tasih wonten pamundutan niki kang dereng saged dipun aturaken Mas Yono. Nah monggo Mas Yono sepote napa niki sepote napa iya napa orek-orek dilayani. Wah naga suara kok orek-orek wong reyok wae dilayani kaya. Kalian Mas Yono nggih matur sembah nuwun. Ngaturaken wilujeng sonten sedaya mawon. Wilujeng. Modele kaya ngene iso mung wilujeng lho Pak Iko ya. Niki naga suara sowan wonten dalemipun Bapak Slamet dalah Ibu Suwarni. Wonten latah dukuh Srimpi. Dene wonten siang kula wau tansah ngaturaken pawakan bayangkuran agenipun Bayangkari asma Mas Gedi pikantuk Mbak Ayu mugi-mugi anggenipun bebrayan tansah pinaringan rahayu wilujeng tansah ditotok ambekane mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin lan ugi keluarga tansah pikanti oridanipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Pangapunten, jenengan kok sekirane saya mbok MC mawon. Niki nembe belajar niki kare ujug-ujug. Waduh. Nggih. Tapak iki ndek bakat MC lho iki Gus. Nggih. Heeh, dilestarekne jak latihan. Senajan suarane kowe rada nganu wis buting ujugne. Padha wae. Wes sapa ngerti mbiyen iki cita-citane dadi bayan yo ora roh. Kak ya. Nah, niki pangapunten lagunipun gelo. Nggih. Gelo karo sapa? Alah nganu mawon iki Tata sing tresno. Wo, dipun gantos Tata sing tresno. Nggih, mengke mawon gelo niku. Lah nggih. Biasane iki gelo niku sing nganu ngaturaken Mbah Waris niku. Wo, Mbah Wo mangke dipun tenggo santane malih. Nggih. Heeh. Niki Tata sing tresno. Tata sing tresno. Nggih. Monggo niki piyambakan apa dipun rencangi? Ya Mbak mawon mungkin dibantu keng wingking mawon. Wong nggih. Wong nyumbang lagu kok bares men to iki remang saku to. Sik. Hobo sik. Joko. Nggih. Waduh, iki cocok anu. Iki karo iki gelem ora? Lah niku dhewe pun kalih Dimas. Lho. Karo sing dineke. Nggih, piyambak mawon kuwi oh, nang batu piyambak. Iya ora apa-apa. Serkuar tak payok nih kok ya. Nggih. Monggo dipun aturaken Mas Agus. Thank you.
ana. Nggih, wong ngono. Kula dongakne cependang oleh pasangan. Nggih, Pak. Engko nek ngantenan nanggap naga suara. Sa MC-ne. Nggih. Insyaallah. Siapa ya. Paman yang dibujuk kayak Mbak Titin ngono gelem apa ora? Iya, cita-citanya nek jadi MC ngono terus bujune penyanyi ngono ya kan mas. Full senyum lagi mas Yono. Kita kok gak seneng karo penyanyi to mas. Tak tamani penyanyi kok. Belajar kulo niki. Oh nggih. Nggih Kang Mas, kulo nggih belajar. Aku ngerti. Terkahipun Mas Yono. Nggih Mas Yono, matur sembah. Mugi-mugi didongakne teng oleh pasangan ya. Amin. Dadi MC sik. Dadi MC sing kondang dhisik. Amin. Kok terus pasangannya lak menyusul. Amin, amin Allahumma amin. Amin. Nah, derek nggih, niki derek pangapunten amargi durasi niki langsung kemawon kula aturi nok nian ayo nak ngaturaken iki sangka nggonmu mbiyen. Sak durung dadi penyanyi iki mangkale ning Gandoli. Monggo diaturne ayo Gandoli. Wah, ganti Rama Mas Agus iramane dangdut sing demung leren dhisik. Jan kepenak iki sing demung iki isih enom kabeh. Gandoli. Sak samenipun Gandoli ugi tasih wonten kelebus kalih aja dibandingke nggih dipun rantu setunggal babon setunggal samangke dipun aturaken kalian kadang-kadang naga suara kanca dhewe makarya sarangan kalian purnama soting matur sembah nuwun Setia Ayu Gelar Audio. Wah, ayo nak Gandoli ayo deh.
Jogetnya bro. Lagu sing lagi spiral. Nah, Kang Doli sinareng kadang-kadang naga suara. Ugi sak mangke tasih kathah pamundhutan nyuwun pangapunten iki kula stop rumiyin amargi kawontenan ugi kahanan. Dawuh nawul ingkang sampun kula tampi. Adicara sak mangke paripurna tabuh gangsal. Nah, niki rang langkung 20 menit ke depan kadang-kadang naga suara Asum Sugoto libur kagem Bapak Ibu tamu undangan ingkang tasih gayeng, ingkang tasih ngrembaka. Tasih wonten dalemipun Bapak Slamet sekalian Ibu Suwarni. Matur sembah nuwun, thank you, terima kasih. Dipun suwun panjurung pandonga saking panjenengan sami. Mugi-mugi adicara sak mangke saged lancar gangsar. Mboten wonten aral setunggal punapa wiwit purwa madya ugi wusana. Wah, ayo nak suci iki kirang langkung lelagone kantun tiga. Nah, niki tasih wonten aja dibandingne tasih wonten kelebus tasih wonten runtah niki tasih wonten. Monggo niki jenengan dipun pilih-pilih ingkang pundi kang dipun aturaken. Niki ramanipun full dangdut kalian kadang-kadang naga suara. Oke, kula nyuwun klebus mawon. Wah, klebus Mas Raka. Klebus, monggo niki dipun aturaken pamundhutan saking keluarga Geng Purnama Soteng. Matur sembah nuwun. Berkah barokah ugi makarya sarengan kalian Setia Ayu Geler Audio. Dan elok naga suara. Dewali rame hatiku sepi, angin angin tresno dibalas tresno, nyata tresno dibalas matur nuwun. Saya kok malah melu melu angin bertahan
biasa. Aku gumun setahun jembleng serendeng. Nyapa, Mas? Sun system saya sore kok saya gayeng. Biasane ngono kuwi lho, Mas. Setia ayu. Tak jajale. Wah, jan iso menggaung-gaung. Iso bergembira. Yang ya, mas. Satu ini ni. Ayo Mas dikonokne, Mas. Yang satu ini. Lah, artis kita. Yuk kita sambut. Leh, iki sun system ora cetok iki kok ya rumangsaku kok. Nah, jan elok atur sembah nuwun Setia Ayu. Nah, begitan kanton niki saking purnama syuting tasih wonten runtah kalih klebus nggih dipun rantu Mbak Emase. Yes, tunggal bos tunggal sama kita pun aturaken. Nah, ayo niki nok titin dua lagu terakhir sak mangke tasih wonten aja dibandingne langsung all artis runtah mengaten. Yuk. Yuk. Aja dibandingne sik. Aja dibanting-bantingke.
aturi jumeneng nih Mas Ayu Nian, nih Mas Ayu Suci kalih nih Mas Ayu Titin. Nun ke kepareng para tamu kagung semana wedri ingkang tasih ngrembaka dugi lenggahan sonten sak mangketan gandun kalaturi gonging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng keluarga ageng ingkang amengko gati pepundhen kula Bapa Slamet sekalian Ibu Suwarni sampun nimbali kula sakadang campur sari ringkes naga suara kanca dhewe hambok bilih wiwit purwa madya giwusana wonten sugata ingkang boten nuju prana tindak tanduk kula ingkang rajuk atur kula ingkang lantur kula sakadang campur sari ringkes naga suara namung nyuwun agung pangaksama ingkang saageng-agengipun kangge mari purnani adicara suka parusuka sugata lipur monggo sinareng kita midhangetaken tembang pamungkas all artis naga suara katuraken sumangga.
Senen kadang-kadang naga suara, jika ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, jika ada umur panjang boleh panjenengan suami nanggap lagi. Wabillahi taufik walhidayah waridho wa inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.